Renungan Padinan GKJ Purwantoro Jumat Pon 11 Juni 2021 ingkang kacawisaken dening Pendeta Yahya Tirta Perwito kawaos dening kula Sugeng Yulianto saking Pepandan Mulukerto. Urip mung amarga pracaya. Waosan ing wekdal menika kapendhet saking Ibrani 11 ayat sekawan ngantos pitu ingkang mekaten suraosipun. Mergo saka pracaya Habil enggone nyaosake kurban marang Gusti Allah luwih becik tinimbang kurbane Kain. Mergo saka pracaya mau Habil katunggilake karo Gusti Allah mulane katampi dening Gusti Allah. Lan mergo saka pracayane mau Habil tekan saiki isih caturan senajan dheweke wis mati. Mergo saka pracaya Henok ora ngalami mati, malah kapulung ana ing ngarsane Allah. Ora ana wong sing bisa nemokake dheweke awit wis kapulung. Kitab suci nelakake yen sadurunge Henok kapulung, uripe gawe renane penggali ing Allah. Ora ana wong sing bisa gawe renaning penggali Allah tanpa pracaya. Sing sapa sowan ana ing ngarsane Allah kudu pracaya yen Gusti Allah kuwi ana lan maringi ganjaran marang kang padha nggoleki panjenengane. Mergo saka pracaya Nabi Nuh ngestokake dawuhe Gusti Allah. Tumrap bab-bab sing bakal kelakon. Senajan perkara-perkara mau durung katon tanda-tandane. Mulane banjur nglakoni dawuhe Allah. Gawe prau sing mengkune kanggo nyelametake sak breyate. Srana mengkono ateges donya dianggep luput. Dene Nabi Nuh dianggep bener dening Gusti Allah merga saka prajayane. Mekaten sabda pangandikaipun Gusti lan rahayu ing tetiang ingkang tansah midhangetaken sabdanipun Gusti lan ngestokaken wonten ing gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggalipun Sang Kristus. Wonten kekidungan indah saking KPJ 106 ingkang mekaten nunggalipun. Hamung kumandeliku uiteng karosanku, hamung kumandeliku atu ing graharjanku. Aku tatan kuatir Pangeran pepujanku, Allah dadi graharjanku uiteng karosanku. Kumandel utawi pracaya menika ingkang saged ngicalaken rasa kuatir datesaken karosan lan karajan tumrap gesang kita. Kitab suci mulangaken tulodo saking Habil, Henok lan Nabi Nuh kalian para suci sanesipun ingkang dipunanggep leres langkung sae becik lan binerkahan wonten ing ngarsane Gusti awit saking pracaya utawi pitadosipun sanes saking wonge penggawe utawi menopo ingkang sampun katindakaken. Tiang saged mantep angin dipunyambut damel amargi saking pracaya yakin menawi menopo ingkang dados pendamelan pun menika ingkang bakalipun ngawahaken hasil migunani lan sae. Menawi mboten pracaya nyambut damelipun inggih namung setengah-setengah malah kadang kala
mandek wonten ing sak tengahing margi. Wonten ing pracaya wonten pengajeng-ajeng. Lan pengajeng-ajeng menika ndayani kasantosan anggenipun nglampahi. Pracaya marang Gusti Allah kang nunggil lan nuntun. Ngawuhaken kabingahan anggenipun nglampahi. Ngawonaken sakathahing kangelan ingkang dipun temoni. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus, menawi wonten tiyang ingkang aken pracaya marang Gusti Allah nanging gesangipun dipun kuasani dening wasumelang meri kalian tiyang sanes rumaos ringkih sekeng lan nelongso menika kedah dipriksa anggenipun pracaya menika menapa sampun leres lan jejeg waing pracaya menika ndadosaken gesang ingkang dados berkah. Ugi nalika ngadepi kahanan ingkang rekaos lan awrat tetep saged ngadepi kanthi tatak. Wonten ugi tiyang ingkang ngaken pracaya tapi pitados nanging gesangipun malah dados memolo mbebayani lan nyilakani tiyang sanes. Menika tegesipun klentu utawi salah anggenipun pracaya. Boten pracaya marang Gusti Allah kang Maha Asih lan Maha Welas. Nanging dipun percani malah Gusti Allah ingkang ngukum lan numpes. Ampun ngantos klentu. Pracaya menika dalanipun urip kang ayem. Tentrem lan rahayu. Mboten nambung kangge diri kita piyambak nanging kangge tiyang sanes wonten ing sak kupenging kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti, mugi melasi kawula kang asring mboten pracaya utawi pitados nalika kawula ngadepi kahanan ingkang awrat wonten ing sak tengahing gesang kawula. Mugi Roh Suci ingkang makarya wonten ing gesang kawula nyantosaken kawula saéngga kawula saged ngadepi kahanan menapa kemawon wonten ing sauruting gesang kawula. Ndedonga mugi Duh Gusti, mugi kawula sak bangsa tansah paduka santosaken sesarengan ngadepi pagebluk utawi pandemi COVID-19 menika. Sinagena kawula saged pracaya bilih kawontenan utawi penyakit menika tuwu wonten. Kawula ndedonga ugi dumateng tiyang-tiyang ingkang taksih wonten ingkang dereng pracaya mboten mitadosi bilih penyakit menika wonten. Mugi Duh Gusti paduka nyadaraken tiyang-tiyang menika saéngga saged pracaya bilih bebaya COVID-19 menika panci wonten. Kalau pasrahaken pasaman paduka Duh Gusti wonten ing kasantosan lan tansah pikantuk siraman lan berkat paduka. Yen pangapunten sedasa lan panerak wonten ing sauruting gesang kawula. Wonten setunggal asma Sang Kristus andonga menika kawula suwunaken. Amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus, mekaten renungan padinan ing dinten menika lan mugi dados berkah dumateng kita sadaya. Amin. Gusti berkahi. Aduh.